Subuh berdua. Kecil-kecil. Nah, iya hebat dong. Anggo cah cilik iso subuh itu hebat. Bentar, motornya dipinjem. Pinjam antre. Pulang. Es krim. Tuku nang ndi es krim? Oh, ndak titip tadi sama Om Tri. Oh, motornya baru di ora sing dodol es krim nang di Alfa. Oh, adoh rek, tak bisino daerah-daerah sini. Nah, sini. Wer Alfa sekarang. Oh, ngarang hebat. Oh, lah yo ngarang. Tak yo ono crita. Lah yo ngarang. Ora. Boten ora. Dik iki ya sarane, Dik. Itu tadi anu lho, lorotoke ra ape lah aku bubutno kene lho.